ngurusi Bagong masak. Ayo, amo Surawarta, Jayarata. Imbang yang panca-panca gugu karepe desa. Menungso ratanan saya ngece Maranata Mantura Prabu Baladewa. Saya ngewahe-wahe Maranata Mantura Prabu Baladewa kaya ngias dadane Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora iki. Iki kowe entuk sandangan saka ngendi? Jaleng. Kowe entuk sandangan saka ngendi? Lho, edan to. Tuntang celeng malang grok. Menungso padake celeng ora. Iki Bagong lagi. Aja ngawur. Iki garwane Erawati. Erawati dasmu iki. Erawati iki karo aku. Jangan macam-macam. Wong arep mudar kok werna-werna ya terus mengke wae. Iki Prabu Baladewa. Aku Baladewa. Aku Baladewa. Mbok takon sapa wae aku Baladewa. Mekutha apa ember dicet ngono. Wis ben wae. Sing penting wangun Prabu Baladewa. Saya ngelakuin Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora minggat bali negara ngajemel. Kelakon tak ajar dening aku. Kowe sing tak ajar kayane. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Nggara. Janur gunung kadingaren nganti persasat kaya ora percaya kelawan paningalku dhewe. Iki ora pangling kaya adiku Ndawarawati, Yai Prabu Kresna. Waduh adiku adikku. Ya kaya ngene iki lho sing tak karepake ora pendak-pendak pun kakang ingkang sowan marang Projing Ndarawati nanging kala mangsa wektu ingkang mirunggan Yai rawuh ana ing Projing Mandura. Padha kandhiraja sak rawuhmu Yai. Koko Prabu. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang raying Ndarawati. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga kepengin pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya tak tampa. Ya mung tiba sepadha-padha. Gandeng nadyan siadi tinemu taruna pun Kakang tinemu Werda nanging tancepe Nalindra Mandura kelawan Nalindra Ndarawati. Mula dosa apa ing bakal tak sandhang yen tak aku wani nampa marang sembahing sira Yai mung tiba sepadha-padha. Koko Prabu dadosaken bombong. Raos sing manahipun ingkang raying Ndarawati. Nun pamunten nuwun. Nadyan ingkang abdi pun praguta kula jumadeng dawuh saha ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka Gusti kula ing Ndarawati. Sinuwun Prabu Kresna. Iya, Kakang Praguta ndak tampa. Ora liwat pangestu ning Sun Tampanana Kakang Praguta. Nggih kula pundhingga jimat paribih Dayanana ing kasantosan lho. Dipun sekejaken angenipun lenggah wonten ing Datuya Projing Mandura sinuwun. Ya Kakang Pati Praguta kaya ora kurang kepenak. Praptaku ning Kedaton Negara ing Mandura dina samengko iki Kakang Pati Praguta. Yai, apa to kang dadi darunane dene sira Yai rawuh mongko tanpa cecala ingkang sadurunge. Cilik siadi ngaturake nawala. Praguta wonten dawuh. Nadyan Kedaton Mandura iki ora nate tak agem pasewakan nanging rak ya mbaya diresiki. Ing atase Nalindra lagi paring pangandikan kok ana tekek iki lho. Pancen menika kula lho. Sabab pawarta ingkang sampun kawentar. Satu kewan setunggal menika awis. Ning rak ya ora ning pasewakan. Nggih mangke kula pindaipun. Mboten nate dipun resiki. Yai, wonten maring adawuh sing gedhe pangapuramu. Merga siadi ngerti waran pambeganing pun Kakang yen paring pangandikan ora kena diganggu dening sapa wae lan apa wae. Koko Prabu kasinggihan mekaten.
Sabanjure Siadi keparenga paring dawuh. Apa ta wigatine dene Siadi rawuh ning negara Mandura? Koko Prabu netepi dhateng jejering tata krami jernyatanipun ingkang rayi menika tinemu taruna. Mila mboten ana mokal menawi kala mangsa nadyan awis-awis kula sowan nanging rikala nggal menika sowan kula namung mligi nggadahi kaperluan pribadi. Inggih menika tuwi dhateng Kararjan tuwin kalujenganipun kula warga Mandura, Koko Prabu Mandura. Dalah. Iya, Kresna. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Siadi duwe lekas ingkang kaya mengkono tegese ngraketake pasduluran antaranipun Kakang kelawan Yai Prabu Ndarawati. Malah gandeng dina samengko ana wektu ingkang mirunggan pun Kakang wis suwe nggone mendhem rasa kepengin nyuwun priksa kelawan Yai Prabu. Babakan menapa Koko Prabu? Babakan panggula wentahing negara. Nadyan Ndarawati lan Mandura kuwi siadenanipun Kakang padha-padha tunggal wong tuwa. Nanging panggula wentahing negara tumrap pun Kakang ing Mandura. Aku ngakoni yen to kalah wasis, kalah pertitis. Lamun gula wentah babakan negara ketitik undhakaning negara Ndarawati nganti persasat ora iso dibendung dening apa wae. Tentreming para kawula, ayeming para kawula, uriping para kawula ingkang katon kerta, tata lan raharja. Katandha lamun sira Yayi tansah disengkuyung dening para kawula ketitik negara Ndarawati tansah katon ayem lan tentrem. Marata coba ora ketang seklimah, rong klimah pun Kakang tuturana supaya Mandura aja kebangeten nggone kasoran kelawan Ndarawati. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Kula nyuwun pangapunten menawi sakmangke sampun kinten kula menika tiyang nem ingkang mulang dhateng piyai sepuh. Ora dadi ngopo. Menawi mboten dados sabab menapa Koko Prabu ki mboten badhe lingsem jernyatanipun wonten madyaning pasewakan negari Mandura menika kathah para nayaka punggawa mandhapipun para kawula ingkang sami andhir menawi ngantos sakmangke midhangetaken pangendhanipun paduka Kanjeng Koko Prabu menapa Koko Prabu ki mboten lingsem. Yayi, wong gayuh kawruh sarta ngelmu mau yen to linambaran rasa isin mesti ora bakal iso gayuh ngelmu lan kawruh mau. Tumrapun Kakang wong gayuh ngelmu lan kawruh mau ora ana rasa isin lan ora bedak-bedake antaraning Siadilan pun Kakang kang luwih tuwa Siadi luwih enom. Nadyan luwih enom nanging yen to ngelmune luwih akeh tinimbang sing tuwa. Dosa apa lan apa kliru-kleru yen to sing tuwa nyuwun wulang kalawan sing enom. Oh mekaten Koko Prabu. Ya. Menawi kula mekaten mboten kitang seklimah kula badhe munjuk atur estunipun tiyang gula wentah negari utawi Nalindra ing minangka dados makutaning bangsa. Lan sinambiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis bajing ing praja menika Nalindra. Menika waton saged nindakaken piwucal ingkang sampun ate dipun ngendikaken para sepuh. Inggih menika Nalindra kedah nggadahi pambegan tata, titi, titis, tetes, tetes lan tutus. Tata, titi, titis, tetes, tetes lan tutus tegese piye? Nuwun sewu menika mboten sedalu lho. Iya. Tata tegesipun Nalindra kedasaken Maranata sagung para kawula dasih. Maranata ing reh samukawisipun. Inggih bab samukawis ngaturaken wonten ing mriki menika mboten ngemungaken panggesanganipun nanging ugi babagan wastra lan boga. Kawula mboten kenging kekirangan babagan wastra lan boga tuwin panggesanganipun kedah ketingal ayem tuwin tentrem. Maranata negari menika mboten gampil. Ya, sabanjure titi menika kedah taliti ing samukawisipun. Tegesipun Nalindra menika kedah saged ngrampungi perkawis lan teliti anggenipun niti priksa dhateng perkawis menika kala wau sampun ngantos keseluruh margi ingkang klintu ingkang lepat kedah dipun pidana ingkang labuh tumrap negari kedah pinatrapan kanugrahan ingkang sak traju tuwin sak bobot. Ya, sabanjure titis nindakaken utawi ndawahaken pangandikan kedah pratitis sampun ngantos damel gelaning para kawula. Kuwi titis. Sabanjure tetes. Tetes menika tegesipun kedah andedana utawi
tansah peparing dhateng sagung para kawula sampun ngantos inggih menika kesugihanipun Nalindra kesugihanipun praja menika dipun agem dening Nalindra menika piyambak mangke mindak boten prayoga kedadosanipun ya kuwi tetes menika pangandikanipun kedah anetesi mboten kenging banci ndhe banjiladan utawi mboten kenging blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sentrik menawi ngendika ingkang sampun kawiyos kedah netepi dhateng sabda Brahmana Raja sabda pangandikaning Brahmana sepisan boten kenging wula-wali sabanjure tatas menika ngrampungi perkawis kedah kanthi tuntas mboten kenging perkawis menika kala wau tumunten mboten paripurna ingkang sakmangke badhe andadosaken teteling ngapi tadosanipun para kawula tutus sing pungkasan menika tutus menika tali Nalindra kedah saged dados tali tumraping para kawula manunggalaken para kawula ing mekaten Koko Prabu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu saged nindakaken menapa dados aturipun ingkang Raying Ndorowati kula kinten Mandura badhe sak traju kalian kawontenanipun Projeng Ndorowati Koko Prabu Ratune Ratu Tama Pati lino Pranayaka Tyasraharja Panegare becik-becik Parandene tan dadi kaliasing kala bendu malah bangkit mangkinan Dodra rupita kang reribeti Dintre madani paswaka negaring Mandura nalika semanten Nata Prabu Baladewa amidhangetaken sabdanipun ingkang Rayi Nalindra Ndorowati nglenggahi kanyut nang wardu kanyut ujara ganten wardu jarwa keca inang durung abang ida dru manting dasaring pertolo kasaru geger njaba apa to kang dadi tarunane ora ana matan prokara Gajah Mada Jaka Wanti lan kejawi namung sowanipun Punakawan karang kadempel nengge kawis jengal kelurahan Olo Garing Petrus Malura Bagong ing sami winggah wonten ing Datraya Projeng Mandura nyerwepeh pindha sata matarangan karya cingak kang samya mulat Tintahing sangya para Punakawan binarung sangganing para nayaka ing samya gantung sepa mangrung bae para kawula iki kanca pihak ana daya minggir jaluk dalan
jagat Batara jagat pangestu para wiladal. Kresna, iya kula wonten timbalan ing dawuh Koko Prabu. Durung nganti sawetara nggonipun Kakang nampa pangandikaning sira Yayi Ndrawati. Wiladal iki lak ora pangling. Iki kaya Panakawan. Komplit Nalagaring Petruk Bagong ing sowan ana Mrejing Mandura. Koko Prabu? Nggih. Najan kados menapa Koko Prabu tau tati nampi pangudangipun Panakawan. Mbok menawi anggenipun sowan menika wonten atur ing badhe kakunjukaken so paduka Kanjeng Koko Prabu mila klatri andangu dhateng sowanipun Panakawan tetiga menika. Yayi, prayoga nunggone lenggah. Ih, sampun boten kirang prayogi. Ih, Nalagaring. Padha kanthi raja saprabdamu Nalagaring. Berkah pangestunipun Ndara Baladewa niring sambi kula sowanipun ingkang abdipun Nalagaring kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming mahapekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanono la punika jimat paripe ndayaning kasantosan. Petruk. Padha karo raja saprabdamu Petruk. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambi kula kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo tak tampa agonge apa? Gong wis senengane ora. Boyo sing sopan. Kaget aku. Bagong Padha raja saprabdamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya atompo, ya padha. Truk pasusu e. Garem. Masalahe kok. Oh ya. Truk. Engko nek gedhe lho. Ose, ora usah padha gocek sikik iki tak takoni dhisik. Oh, nggih. Wonten wigatos menapa? Nengga timbalanipun Sinten Prabu Mandula. Sing dadi juru wicara sapa? Sapa, Tru? Amanut. Kowe apa? Aku nek omong sok klera-kleru. Kowe wae. Wah, aku wedi nek Sinten Prabu Mandura. Bagong kowe apa? Ngapa? Juru wicara. Juru wicarae apa? Ayo tukang ngomong. Oke. Aku nek ngomong wis. Sing dadi juru wicara sapa? Kula. Bagong. Nggih. Yen ngono Bagong lungguhe ngarep. Ngandel ora. Yo mundur. Ya. Ning ati-ati lho, Gong, ora sembrono lho. Nang wis pokoke iki sing iso ngladeni mung aku. Nek ora aku ora iso ngladeni. Wis, ampun. Saiki aku tak takon. Nggih. Apa sebabe kok doting gruduk tekan negara Mandura? Apa ya, Tru? Ambo, aku iki juru wicara kok radong. Juru wicara ki wis ngerti wigatine apa karepe apa. Menika ngaten sinuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekol bilung teling kron kelapa ampun ta apabila wonten patulan nggih kula munjatun sapa paduka Gusti kula sing nata Prabu Baladewa. Ya, ora dadi ngopo. Ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti Petruk gareng ngaturaken sembah pangabekti ugi sejatosipun sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu Semar? Nggih, bapak kula Semar. Dong ora sembrono kok ndak nek kono nesu bahaya. Santai. Bapakmu kok anak-anake tekan Goro Mandura ki wigatine apa? Ah menika ngaten sing. Bapak Semar menika di masa pandemi menika damel kegiatan. Kegiatanipun mboten sami kejawi namung damel padepokan. Lho, bapakmu gawe padepokan? Nggih. Lah, wigatosipun padepokan menika dipun damel menika kagem papan panglempahipun para kawula supaya ing mriku mangke saged wonten kegiatan-kegiatan ingkang sipatipun positif. Tegese piye kuwi sing positif kok dipresake? Maksude kegiatan positif menika kegiatan sing apik-apik. Oh ngono. Nggih. Ning bapak niku terus nalika semanten semedi. Wah, bapakmu semedi. Nggih. Bapak semedi entuk sasmitaning Jawata jarene saka guru salah sijine padepokan niku kudu dibangun nganggo wujude nggih menika kayu jati wangi.
kayu jati wangi. Bener to, Tru? Minyak wangi apa kayu jati? Minyak wangi anu kayu jati. Kayu jati wangi Sikinarya saka guru padepokanipun Bapak. Monggo ngendikanipun Bapak sing kagungan kayu jati wangi menika namung Prabu Baladewa. Awit menika tukul wonten sak pengeripun negari ing Mandura, wonten ing mapanipun wonten ing Astana Gadamadana. Kayu jati menika panci ageng sanget amargi rumiyin ingkang nanem inggih menika Pak Tani. Nek ora ngerti takon. Sapa sing nandur terus? Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya Ngalengka Diraja mungsuhe. Iki mungsuhe. Prabu Rama iki Pancawati. Gandeng bapak mbiyen niku kula ya kelingan tau ngetutke Prabu Rama Wijaya, kula ya tau ngetutke Prabu Rama Wijaya. Ala apa? Nek kula niku mung njaluk ora ketang pang sithik dienggo syarat ditresepke teng saka guru supaya wis dadi syarat dumadine wujude padepokan sing diajeng dibangun dening Bapak Semar. Mekaten menggah wigatosipun lampah kula jam pira, Tru? 9:30 liwat. Hah? 9:30 liwat. Cekap semanten atur kula menawi dipun keparengaken ajeng kula boyong wonten ing Karakadempel ewa semana menawi Prabu Baladewa mboten maringaken piye, Tru? Wis manut. Rame wani. Piye-piye ya wani wae. Wong adhe dikongkon bapak kok. Dikongkon bapak iki niate mung wani karo wani. Iki cangkeman ora iki. Kowe mung ngurup-urup. Bareng geger engko kowe mung mlayu, ora niat tenan ya. Oke. Nek Sinuwun Baladewa mboten maringaken Rawarawe jeneng katelo ora doyan. Arep ngopo kowe? Hah? Arep ngopo? Iki lho, rawe-rawe lantas malang-malang putung kok rawarawe. Wah, kulino nggireng. Ayo. Rawe-rawe lantas malang-malang putung. Kula mboten nrimakaken ing ngatasipun Semar ming buta kayu jati sithik. Panjenengan tau tate dimong karo Semar, tau tate dimban karo Semar, kok ora maringake. Niku ateges sampean ratu sing pelit, ratu sing cetil. Piye? Tak golek rokok sik ya, Tru. Aku titip reng. Wes aku ora ndedit ya iki ditik gawanan sisan yo. Yo, reng. Rene yo. Ora asa, iki gawanan sisan. Aku apal karo watake. Gayane do tuku rokok mengar do minggate kok. Bagong. Nun. Kowe guneman ngono wis tok pikir urung? Kowe guneman kaya ngono wis tok pikir apa urung? Ah mesine wis nek ora dipikir ya ora metu cangkem. Wong guneman iki mesti tekan pikiran sik kok. Kok tak takon karo kowe. Kowe ngerti ora? Kayu jati wangi sing tukul ning Astana Gadamadana kuwi kae aja mung tok anggap kayu jati lumrah. Kae jati pusaka. Waduh. Jati pusaka. Mergo kae sing nandur eyangku ya kuwi Eyang Rama Wijaya. Aku ki turune Eyang Rama Wijaya. Sapa wae ora kena nyenggol kayu jati wangi lak kok dadi bapakmu kepengin bangun padepokan wae kok dadak nganggo syarat kayu jati wangi. Tur bapakmu kok ora ngestokke dawuhku. Ora ngestokke dawuhe negara. Iki rak wancine akeh penyakit ora kena. Padha sakepenake dhewe mlumpuk-mlumpuk, ora kena padha sakepenake dhewe. Padha campur dadi siji. Supaya iso aja nganti kabeh mau kena lelara sing dumadi ana ing endi papan iki. Ngerti ora? Lah kok malah bapakmu gawe padepokan iki anggepe piye? Kuwi nglumpukke wong pirang-pirang, kuwi nglumpukke kawula akeh cacahe. Mesti kok bakal ana kahanan sing ngedap-edapi babagan perkara penyakit iki. Sik. Terus maksudnya pripun? Niku lho mboten ajeng rembug perkara penyakit. Sing percaya penyakit niku monggo, sing ora ya ora masalah. Nek tumrap aku ora percaya, lho. Nyatane kabeh wis ana buktine. Buktine apa? Kowe weruh dhewe? Ora. Lah kene. Ora weruh dhewe kok sampean niku bingung. Tur sampean nun sewu lho. Kok menging-menging niku pripun?
masyarakat dipenging-penging ning sampean gawe peraturan ning ora gawe solusi. Lho, solusi piye? Kena sampean gawe peraturan diperpanjang ra masalah, tanggap darurat tekan sok tahun 2444 ra apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora mung gawe peraturan tok. Paham ora we? Iki aku lara atiku nek carane kaya ngene iki. Do melet-melet do kangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih Gareng-Gareng Petruk niku. Niku nganti ora iso obah. Kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat. Seniman apike ngene, dok kaya ngene tak nehi solusi ngene, tak nehi keringanan, kowe entuk pentas ning penontonnya terbatas. Ngono apa piye? Agung. Ah sapa kowe? Aku nek ngene iki ora iso dindake. Ora sampe nae dhewe. Loro nek ati loro, nek kula dhewe ngelih ora apa-apa. Anak-anakku ya melu do ngelih, bojoku ya melu do ngelih. Lho, kok sik iki rembug kayu apa rembug apa? Oh iya, Dik. Kayu. Bali nang kayu, topik bali nang kayu. Ming njaluk wektu sedhela. Men supaya do mikir, men supaya iso do ngolah rasa. Ngono lho. Rasane piye dadi masyarakat, rasane piye dadi kawula cilik, diolah rasane. Oke sing do ora iso obah, oke sing do ora iso apa-apa. Penyanyi, tukang keyboard, sound system modiar kabeh. Ngono ora dipikirke. Kudu tak pikirke, kudu ana solusi, ora sak kepenake dhewe. Ora mung do ndekem ayo, kudu nyuwara tumrap aku ngono kuwi. Salah nggon kowe, salah nggon ya men. Aku wis kulino salah kamar. Ngaket. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu. Aku arep anggere alasan dasarku bener karo sapa-sapa ora wedi. Aku ora wani karo sampeyan, Mas. Aku mengelengke karo sampeyan. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget sing butuh sandang, butuh pangan. Ngono lho, gawe solusi ora sak kepenakmu dhewe. Ngono lho, karepku ngono kuwi ora metu jaba glek-glek kok. Menungso akeh karo paru-paru jajan. Pragoto, wonten dawuh. Wilatan. Nggih, kula lebat, mangke kula singkirke. Yen mawonten sugih. Melarat. Sugih. Oh, sugih. Wong edan. Kok Prabu kae ditututi kok ndak malah kewirangan mungsuh para kawan. Nggih, ngestaken dawuh. Apa ya we? Mek ucul nyawaku ning ngono. Kowe alasan tuku rokok. Wah, wis ngetokke unek-unek ing atiku, Truk, mbangane dadi stroke. Ha iya. Mbangane dadi penyakit tak loske wae wis nyatane ya unek-unek ing atiku ya ngono kuwi ya. Ha iya. Wis ora apa-apa.
men do mireng, men dadi penggalih. Upama dene ora mireng ya berarti ya wis mili. Terus piye iki? Baladewa nesu. Baladewa nesu. Ha. Panawa ora minggat. Glandeng nenggala. Mlayu. Ah terus? Ha piye? Nek aku ya ora wani. Aku ya ora wani. Wah. Wes. Terus lemu kok tindik barang kupingmu men ngapa ya? Hah? Kaya tak takon Petruk dadane di tato jantung barang iki men ngapa? Ah jebul ana masalah kok ngene kok jireh kepati-pati. Wis, nek pancen kowe do ora wani kan tak tandangane. Wis kono mulih-mulih. Omong karo bapak nek aku pamit mati. Gong, cangkeme ora blangan. Aja sok nyebut mati. Mati ki nek ora mati ra awake utawa mati menungsane kok nek mati rezekine. Ben. Kowe ndang krasa wae 3 sasi mati rezekimu ki. Hah? Isi arep ditambah sesasi mati rezekimu kuwi. Ya melet-melet kowe. Iya ning ra ya ora iso nganggo peraturan apa kowe ora nek dineng kene manut ngelih sesasi. Ha iya. 2 dina wis melet-melet e. Minggat. Kok malah ditundung. Lunga. Iki Baladewa tekan kene tandangane. Meneh nganti kowe ana apa-apa, rak wis percaya aku. Aku kuwi wong penemu aku wae yang bener is ora bakal aku wong bener kok kalahi ora bakal arepmu. Aku piye, Gong? Ana tuku rokok meneh. Tuku rokok meneh. Wis e. Wis tuku meneh sewadang kok udut mboko 5. Ana guys. Ngelulu. Jenenge ngelulu arep. Ngelulu ya men. Aku lagi esmosi bengi. Iya nek ora san dadak bengok-bengok kaya ngono kuwi nek sesuk bengi suarane entek ora. Tuku. Suara kok tuku ora. Aku cah kendel wadake. Tandangane. Nek pancen ora meneh kayu Jatiwangi dienggo syarat bapak. Percuma aku bali ora entuk gawe. Ucap kacarita. Nalika semanten eling-eling ki Lurah Bagong winong wong dewani. Ana kilat sak glebyaran ingkang andilat. Anggane iki Lurah Bagong, ical wujuding Lurah Bagong salah kedaden kaya wujud Prabu Baladewa. Cah iki len nggawa sandangan diwadahi apa ya? Truk. Rene ya, Truk. Ngopo? Waduh. Kok ngeleleng? Kowe do ngopo kaget? Lho, ora krasa wong. Nih. Pengilan. Woi. Jagat Dewa Batara. Ya jagat pangestu kono. Wah, ora wis entuk sandangan sing ndi, Gong? Mbok wis, iki pokoke rasah. Pokoke ana omong kowe gendang minggir iki. Aku arep mungsuh Baladewa, aku arep gileng iki. Oh iya, ning nek kala nggawa nenggala. Wah, Gong kowe ngembari Baladewa nyunyuk nenggala, jeblok diadamu. Der. Meletus balane. Luwe. Males. Ngurusi Bagong males. Ayo, amos Surawarta, Jayarata. Imbang yang panca-panca gugu karepe desa.
menungso ratanan saya ngece Maranata Mantura Prabu Baladewa. Saya ngewahe-wahe Maranata Mantura Prabu Baladewa kaya ngias dadane Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora iki. Iki kowe entuk sandangan saka ngendi? Jaleng. Kowe entuk sandangan saka ngendi? Lho, edan to. Tuntang celing malang grok. Menungso padake celeng ora. Iki Bagong iki. Aja ngawur. Iki garwane Erawati. Erawati dasmu iki. Erawati iki karo aku. Jangan macam-macam. Wong arep mudar kok werna-werna ya terus jenenge wae. Iki Prabu Baladewa. Aku Baladewa. Aku Baladewa. Mbok takon sapa wae aku Baladewa. Mekutha apa ember dicet ngono. Wis ben wae. Sing penting wangun Prabu Baladewa. Saya nyawen Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora minggat bali negara kademel. Lakon ajar dening aku. Kowe sing tak ajar kaya. Saru dipun presani para kawula alit. Ing antasipun Koko Prabu kok ngladeni kalian Bagong menika rak saru. Koko Prabu menika Nalindra, Bagong menika namung dapur kere kemawon. Namung Panakawan manungsa ora tatanan. Lah ora ngewewake rasane Nata Mantura Prabu Baladewa dikembari karo wujute Bagong padha karo pun Kakang ora trima rasane atiku. Wah jejueng kuandane. Tak luweng kuandane. Koko Prabu Landri emut ora. Koko Prabu Landremu sampun ngantos ngladosi dhateng Bagong jangan malah wirang piyambak Koko Prabu. Ya, prawata ya. Oh, trenggiling. Kleru. Tiwasli ngekep mempeng. Sik nek kowe karo Bagong mesine nek kowe dadi aku mesine kowe nesu. Lho, Bagong wonten menapa mengo? Bagong kok iki Bagong to? Yai Kresna iya. Iya. Aja percaya kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos wong kula niku ya isih cetha paningalipun wong nuwun sewu pasuryanipun kados mekaten rupane wae Bagong ngono kok. Kula menika sampun ngertos. Piye? Aku njaluk pengadilan. Piye monggo babagan kayu jati wangi aku mana dinai ijol kayu Kalimantan. Wis ngendi papan iki anggere ketekan Bagong mesti awur-awuran tur mesti amuk-amukan sak pinake dhewe. Piye Kresna? Aja mung kaya ngono Kresna, aja mung ngiwang sumana mangadini nuwe. Ana sasmintane ingsun jagat waisaning Bathara. Bathara waisaning jagat. Aku ora nrimake. Yen nganti ora diwenehi kayu jati wangi glandang. Glandang apa? Glandang apa? Gelandangan. Begini nasib. Wis kowe nek tak turuti ke malah ora leren-leren kuwi karepe piye? Bagong, saiki ngene. Kowe bali. Iya. Basa, aku ratu Gustimu. Lho, aku Baladewa. Wis to, rasa aneh-aneh.
Aku ki wis ngerti nek kowe Bagong. Aja ngawur. Aku Baladewa. Iya wis ngaten ki mawon Koko Prabu. Wah, kowe aja manut. Koko Prabu Baladewa Bagong kula suwun kondur. Bali nanti. Iya wonten Karangadempel matur kalian Kakang Semar. Bilih kayu Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar Priyambak. Ngaten nggih Koko Prabu? Iya, Kresna. Sri Baladewa Narpati Dwi Nareswara Kresna kalangkung tresnandra marang Diabanon Cinawi. Setan ratatanan malah suluh bareng. Kalangkung tresnandra marang Diabanon Cinawi. Ming sing kok dibolan baleni. Kula niku ngampet ket wae ora iso tenan. Ora mulai bako. Menang. Sampun Koko Prabu kondur. Iya, Kresna. Ding dong ding dong cuca. Tang tang jeng tang jeng tang tang jeng tang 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 jeng tang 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 jeng tang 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 jeng tang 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 jeng tang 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 wah ya tang jeng tang tang jeng tang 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 jeng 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 tang jeng tang Kok Prabu we gumujeng kok. Hei! Wah, wong iya guyu kok dadak. Kresna piye? Sampun kajengipun monggo sak menika. Kundur wonten negari Mandura. Lah mengko nek Semar iso mboyong Jatiwangi, sampun piresti Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar kedah ikhlas. Ngono. Inggih. Oh iya. Dintani tekaning Semar ana ing negara Mandura. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Iki ngapa sing antel sirahmu sisan kowe ta. Tak cung. Waduh. Keseran. Tak cung. Tak deng tak tung. Cia. Terang dung kosek. Terang dung kosik. Dang.
Kuwi senengane. Bebeda senengane Bagong kok kowe ora. Tarpa kriya Wisnu toya kancil nanang abese wong Ketawang kok cakepane jenenge Wiyaga Yaten keli bule padha ande yeah yeah isin aku suwe-suwe kene isin nek ora aku edan apa Gong salin kene ayo gojek nang nggon gara-gara yo